Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Jadi paham gitu. Nah, itu termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu atau siatu alal ayyal. Wong disunatno ngelonggar kenikmatan ning anak mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa mbek sistem keluarga, engko suwe-suwe kecewa mbek sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah nek wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, hasil cilik dolanan iki dolanan, termasuk hebatnya Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jeruat dibeto mlebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita qabala wa min amin kita qabal ya karim. Kan. Nah, tapi itu nyata ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dongane napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Yang santri ku nopo le wong liya. Paling bedak khol kowe di-Fatihai. Mbek bedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat Fatihai bapake mbok ora ngger anak ngamal soleh, otomatis kintuk kiriman napa? Amal. Ora ono idza matabnu adam ing kota amaluhu ilam salasin sedaqatin jariyatun au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim. Ora kabeh kan. Awaladin solihin jek enteng, anak kan kuwi mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau awaladin solihin. Kan hanya butuh status soleh. Soleh ya kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ngene wae, wong tuwa iku kudu hormat anak. Kula maca teng kitab Mizan Kubra ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darane sesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak, karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya? Mulane sampeyan delok teng ngene critane Quran iku nek ndelok hubungane nabi mbek anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wa barrom biwalidati. Sebagian rebagna wa atenaul hukma napa? Sobiya. Mergo mulai cilik nek dididik mesti padha-padha kena hitop ya Yahya khudil kitab napa? Biquwa wa atenaul hukma sobiya. Terus wa hananan bil ladunna wa zakah wa kana taqiyya. Hananan maknane sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tua kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu tapi sudah diikat kalimat napa tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafadzno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafadzno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nek wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Irduh harga dirine. Dikira oleh ngomong li wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku koyo manuk ketulup iku ora oleh. Lane rata-rata ulama nek ketemu wong gayane gaya awam, perkarane nek kowe ngomong ilmu berlebihan padha karo gawe suasana ndekne koyo manuk ketulup haho. Lane rata-rata ulama sing kali bertenan nek ketemu wong wis guyon. Ndak wae kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Lha iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan apa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena ditakdir anak terus ra rapati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadzna la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora mbok hormati. Mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojomu.
Elek gara-gara dekne bojomu terus wajib takdzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takdzim dekne mergo dekne nglafatno la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan saleh, tapi anak bojo ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak, dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran dan hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Padahal Ismail pasti ora paham cek cilik, tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai tenan wayo. Bocahe kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela boke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela boke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapake pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh tak kok pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh tak takok lho kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Yo angen-angen kalah debat mari Gus kula. Bapake lek nglaringin. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiaimu ayo ke tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Ya mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah ya. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro. Ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir tangenan bener. Wong nak kiai ku wahyo aku tetap nyucup, tapi nak bapak aku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafatno la ilaha illallah, statusé loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafatno la ilaha illallah plus fungsinya banyak kok malah ra mbok hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah-malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafatno kalimat tauhid. Anakem ya sampean sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungane mbek Ismail disebut apa? Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab itu Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten somben padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi wong piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampeyan ning kuburan padha bapak sapa Ibrahim. Ruhin takoki, sapa kan bapak Ibrahim. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Ya saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben sampeyan ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kula nu mboten sombong, anak kula nu sekelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jak bakas mati. Nggih biasa mawon. Sing kelas 6 SD nggih biasa tak jak bakas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, enggak usah senang dihormati orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis. Karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran. Kadang seneng kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih, sering hidup sendiri, sering biar enggak kulino taklek, enggak kulino napa taklek. Kalau terusaken ya. Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron ya, Maryam
Niku Imron, ifqalat imraatu Imron, Rabbi inni nadzartu laka ma fi batni muharraran. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara Gusti sing teng weteng kula ni saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nadzartu laka ma fi batni muharraran. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah iku malah dia anak Maryam. Bareng dia anak Maryam rodok kecewa. Nah itu kan masyhur kan. Inni nadzartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaysa dzakaru kal unsa. Tentu fungsinya cawe itu ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia tidak lepas putus asa. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti gak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang enggak tergoda oleh setan, sa anak turune. Dalalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imro'atu Imron tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nazartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk agama. Lah saiki ngomong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumah sapa iku omongane wong awam, wong ra salat lha iso omong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten iki. Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain terus tetap seneng Fatihah, seneng ya ngajar Quran ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Zaman rengono anakku wis di rumah pangeran. Nah, misalnya nek tuwa di rumah tanah, zaman rengono anak mung sing ngurmat sapa? Wong tua, kok ora wong tuame mbok uripno meneh ben ngurmat kowe aneh-aneh. Teori-teori makhluk wis batal terus jenengan. Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih Quran cerita kados kulon wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke menapa inni nadzartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ku ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane njuk apa? Tapi nek mbok balekno pangeran kan sakake. Waras ya iku sing ngerti nek ora apa-apa kok anak ini dianggap asete agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abi Hadalah Sayyidun wa inna wa yuslihu baina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan iki sing ndamekno dua kelompok sing tukaran. Iki masyhur. Yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sa'iwisi Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil alih Hasan, Hasan ikhlas dikakno sinten Muawiyah. Setimbang tukaran terus sepek-pekan. Akhirnya jadi dinasti Umayyah mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina. Jadi eling-eling ya mulai badhe ngaji niki cuma main-main kalian sinten anak mari kualat paham nggih mari napa. Ya itu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Lama anak Anda muslim kan? Berarti statusnya loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayah mbok hormati to ora nggih Pak. Lah aku malah loro, ya kiai ya bapakmu. Akhirnya bariku hormatin, tangan-tangan bener Gus. Statusnya bapak loro Gus, kiai mbek apa? Bapak. Karena wayah mangkel deh. Padahal nak kiai ini wayah dekne gak berhak mangkel. Ya kudune kan padha wae. Ora iso itu kan secara psikologi piye hukum ora psikologi. Hukum nggih napa? Hukum. Paham ya terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kapundhut, am kuntum syuhada id hadar Yaqubal maut. Ketika Yakub kapundhut napa? Izqala li banihi ma ta'buduna mim ba'di. Ketika Yakub badhe kapundhut anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah perilaku kita ya akan seperti leluhur saya.
Dadi ora ono pikiran mereka iki warisan iki aset, bapakku dagang apa dadi pedagang. Lah nek Ruhin bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak nak terus ngono bapakmu goblok ya karek. Lu coba kalau alasannya terusno wong-wong sering. Lah terusno perjuangane bapak kan apa ya terusno bapake melarat terusno melarat. Bapake bodoh terusno bodoh. Lah nek sing bapake tau ning LP ya terusno. Aneh-aneh wae. Orang-orang gak ono sing bener teori ini wis gak Quran iblas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika meromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. Wattaba'tu millata abai Ibrahim. Niku wattaba'tu millata napa? Abai. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku." Iku abai mulai Ibrahim. Saterusé disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid, paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong delok anak iku macam-macam. Pemene sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Mulane kula niku alhamdulillah mulai riyen. Dan ini saya tidak merasa paling benar enggak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mulane pang kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim mbah. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan, bapaknya bapak itu ngendikan sampean mbah ora usah sekolah. Sampean sing alim mbah. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jadi ngomong wis kayak ramalane Mbah Bae jadi waduh akhirnya kan enggak dianggap spesial itu karena sesuai ramalan para nopo leluhur gitu. Wah. Ya rada ngrugekno asline, tapi itu ya tapi akhirnya itu tadi. Saya memang enggak tahu rasane disentak bapak, dimarahi enggak pernah. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan iku, aku iku mesti mati. Sing nerangno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misale nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ana proyek terus sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya terserah pangeran. Ora perlu aku sing marahi pangeran ya, dadi terserah pangeran. Malah repot nih, malah repot. Tapi kula suwun lewat ngaji niki ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mun jenengan itu nek ben selamat dunia akhirat latih wattabi millata Ibrahim apa hanifa. Wattaba millata Ibrahim hanifa. Wis jelas kita iku untuk syariat anit tabi millata Ibrahim apa hanifa. Lah milai Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa tauhid. Disebut napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Jadi kula nak manani wa ja'ala lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat tauhid digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi fi aqibihi ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untungnya Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik. Genetik dan tidak genetik ku apikane pangeran. Mulane ki sing ra gus-gus ra usah susah somben tetep bapake sinten Ibrahim. Iku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa kiai. Karman yo bapak Ibrahim, Karmen nggih napa Ibrahim, Kiai Haji alim alamah nggih sok ben Ibrahim. Mulane cara kula dadi Imam Ghazali ku yo rugi. Wis alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga, Imam Ghazali mlebu. Sultanul Aulia Syaikhul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan dan penggemarnya juga mlebu. Waduh. Tadi orang melok ngalim, tapi memang keputusannya pangeran, para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem nopo, gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula mbek Ruhin pinter Ruhin dene ra kangelan ngapal Bukhari, ngapal Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama itu para ulama mlebu swarga. Bariku para napa? Penggemar. Dadi kula sampeyan yo gledhek lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi siku aturane pangeran ya samikna napa? Yes piye. Kula terusaken. Abukhluhu te medhite rajul yubghiduhu iku iso gedhe apa bukhluhu ing rajul. Auladi maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedeng. Lah
neng tanggane diservis mbek wong tuane. Gak diservis. Akhire luwih seneng apa? Tanggane. Nyilah sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyilah kancane. Akhire ra utang jasa mbek bapake, utang jasa mbek wong tuane. Kalau nanti cerita elek banget, ora terima elek banget. Ada orang soleh, menawa rada goblok. Mestinya ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Sehingga cerita wong soleh iku tuwek sepuh-sepuh meh mati nu sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang katut tangeran ning TV kok irang. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki lala rapati salat ngejak anak wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Iku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kok anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mereka terus tak omongi, bapak kula niku luweh di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi, ya bener anak rawapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah. Bocah ketika terlalu dilarang, delok ning tonggo. Ya nak delok ning tonggo tok ora masalah, tapi ngerasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngerasa utang. Nah, ketika ngerasa utang jasa, artinya kan keinginan tonggo iki luwih dituruti tinimbang bapak, yo nak tanggane soleh, nak ora. Gue tau nak terus nyimpul ngene, ternyata kelangkaane wong salat, sing ra salat apa sing ra salat, ora sing ra salat iku lomo, sing salat medhe. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata perilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat. Lomo, mlane ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit, narjet, nak pengajian njuk bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Wis nak saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora Arab-Arab, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya, tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian, termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa mbek wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa mbek wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya mbek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastinaul ma'ruf ila kulli barin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja, ila kulli barin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajur. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai sak rokok wong soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbek sapa gak apik. Mbah Mun gak apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sawante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok duke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku nangis anak ilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua yang ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romusum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun nak narukan bapak. Mbah Mun ndelok TV yo ora isen, kadang lawangnya dibuka. Tamu yo ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do eskal cuma wong alim biasalah do rawani ngono biasa kan. Sing melanggar wong alim kan do rawani.
Ya gremeng ya, akhirnya dadine gremeng. Biasa long soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Ini bocah, bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbak tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anakku semua yang pun. Lho anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu eskal. Zaman Bihaji Alid Hasan itu anggar bete juk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ora digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang saking mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika kowe yo dhuwit aku yo pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak. Anggere gede-gede ge isin piyambak mari nopo. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saiki sudah gede mikir bapak iku apik tenan turu tak gugah wae gak tersinggung. Lho kula biasa 10 menit turu digo anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga biar jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam mlaku-mlaku ora tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem cah iki. Oh, bapak demi keriting memang kan. Ra Mustafa demi jenggot ya kan itu. Kan panjang. Akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak wes pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan. Ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya enggak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah. Biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing enggak terima ndak. Iki ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Ndak. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjarane. Ki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Ya. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyara saiki. Cah cilik nomor tok ora usah masjid biasanya. Itu nek ana cah cilik teko jare karena khotibe tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan iki. Ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotibe. Kula terusaken iki. Kunane kuno, dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin.
Kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen iku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug ku ana keterangan carane jimak bojone kuat. Iku bangkune kitab Ma'irot tapi iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlisus zanadiqah. Iku diblesekno ana paham napa? Zindik. Iku ora tau roh kaya permainan nganti ngono. Mane wong alim-alim kudu konsensus. Mergo ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesekno disusup. Wah, dadi mulane roh kudu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten. Sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakinna syayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham gitu. Jadi ngono. Akhirnya Nabi Muhammad ngekei penjelasan tiang Yahudi, hakikate Sulaiman itu gak tukang sihir. Tapi ono dokumen sihir sing dikarang setan didakok. Kursine sinten? Sulaiman. Sehingga ketika Sulaiman mati, pura-pura ditemukan donga napa? Sihir. Terus itu dinisbatkan, dianggap karangane sinten? Sulaiman. Nah, mulai terus Nabi Muhammad nanti nangket jin ifrit teng Medina. Nabi Muhammad saking semangate mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane jare ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wes dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene Pak napa saka masjid napa? Medina. Nabi tujuane yal abu bi hilmanu ahli Madinah ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah keidolanan zaman pleter ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan napa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Aneh-aneh. Sekolah ora seneng ajaran ngoten niku, ajaran sesat niku. Bapak era irit kok anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros iku barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah sing tuwek. Aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit perkara jare yal abu bihi hilmanu ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fadzakartu qaula akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal layam bagi li ahadim min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifrite dicollo be Nabi. Wah, iki khase Sulaiman. Dan dekne enggak ingin disamai. Nah, aku nguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolno be Nabi. Iku mulane kabeh nabi ku ya ana takzime, meskipun nabi ku Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior, piye wae napa? Junior. Lan nabi yang dilarakno kaume, iku mesti ngendikan balik wale teng cerita Khawarid, fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku, ya kudu napa? Sabar. Kalau jeeling, tadi Nabi Muhammad dilarani tiang, lakot udhiya Musa aksaro min dzalik, sebagian riwayat akbar min dzalik, fasobar. Ya masyhur. Masyhurnya ngaten ngrungokno. Nabi Muhammad itu kan dicoba mau wong Dzul Khuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwe elek meneng. Cangkempe wong Bani Israil luwe elek. Jadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun iku dijanjine Allah dikei Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung turu Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Cara aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk nu takjak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turu Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa muleh gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa niku Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikai pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ra roh ya aku ora ngandel. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa jar. Aku ra iso iman mbek jenengan agak roh pangeran langsung kok penak jenengan mojok umi-umi terus muni bar
ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok kepen roh pangeran. Langsung berbledek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok njaluk ketemu pangeran. Mana kowe ora usah berlebihan kepen ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepen ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Misale tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah iku. Nyabari bojo napa judes. Wah iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lho. Nek ora stres maksud. Soalnya Quran ngono ora ana wong dipeseni pangeran langsung nek ora kaya ngrumat wong wedok wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fi khairan katsira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nek soal kowe ora seneng perkarane judes, nek menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahate. Kowe wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk. Perkarane ora ana letupan emosi. Jadi nak setruk malah kira rabi meneh, golek bojo malah repot. Ngobatno ya repot, ninggal rabi neh ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Ngono wong wedok ora ngamuk terus suwe malah idiot ya bingung wong. Ya wis keben pancen pangeran kersane ngono. Iso wae barang sing kira seneng di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Wes wong 70 itu sambar bledek. Sambar bledek malah gentenan Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa ku pancen manja mbek pangeran. Sange manjane mature ngene lucu, kaya aja niru, haram kene niru. Ya Allah jenengan karepe sepundi to? Tiang 70 iku tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nak jiran pateni seksi kula sinten? Padahal pangeran mateni wong 70 iku mbelani Musa sing tersinggung. Dibila-bila nih malah bela sing. Wah, akhirnya be awas ditangekno. Ya wis sawu iku solem tak tangekno meneh. Tangekno meneh urip meneh sing 70. Mulai terus, mulane gak usah ngomong ngono. Nggih, kapok. Dadi wong iku nak dadi kiai meneh dek musa Kang. Wong sing seneng wae kadang mangkelno. Paham iku wis kunane kuno. Nanti kadang wong seneng kowe tenanan jebule njuk dukungan perkara nyalek. Njuk dukungan perkara nyalekno napa bubah. Mbok gothingi wong seneng, mbok senengi mulai nglamak kakean usul. Lah sing apik piye Gus? Sing apik wis biasa, wis takdire urip ngono wis biasa. Kulo dadi kiai iki biasa diswani kanca-kanca sing nyalekno bupati independen iki biasa sowan kulo Gus. Dungakno dadi ta apa kena lho Gus. Moh nak ra mandi dereng ra mandi nak mandi ke bar lali aku. Lha terus piye Gus? Kadung rene ya biasa ae bakas ilmu ta apa ta bakas. Wis tapi ngoten niku donya ngoten niku. Mulane Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae napa sabar. Niku sing dimaksud teng ayat napa yas'aluka ahlul kitab bi antunazzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa napa jahra. Nabi Muhammad itu kaume njaluk, "Mat, nek nabi tenan iku gawa kitab ka langit diseksani malaikat." Terus Allah baris ngangkat tangan maklumatno nek kowe iku utusane. Oh, jarukan kok aneh ngono. Dadi auta tiya billahi wal malaikati napa qabila. Dadi nabi munggah ning langit autar qafis sama. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alina kitaban nakraum. Dadi kowe munggah ning langit mat terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus dhewe diumumno nek kowe iku Rasulullah. Dadi jelas mat SK-ne ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iku Nabi Muhammad gersumpek ngutus eling wis amatke ku sabar iku cek lumayan dhisik kaum Nabi Musa kaum sing iman maksude iku cek lumayan kowe sing nyoal kowe sing kafir wajar lah wong ora cocok nyoal Musa iku sing seneng wae nyoal ngene abot-abote wong disoal wong sing napa seneng enak Kang digedhingi Musa ku cek enak Nabi Musa disoal wong sing seneng.
Mulai sakniki wae nek ana wong seneng jenengan terus masalah wis biasa mawon. Bojo seneng jenengan nganti nuntut kowe sugih saking senenge. Gak ikhlas kowe melarat iku ngono. Dadi mau sekali-kali ditafsiri sing apik. Dadi bojo nganti ngongkon kowe sugih, wah bojoku seneng aku tenan. Gak ikhlas nek aku apa melarat. Kok ditafsiri ngono ayo kena to. Misalnya kayak melarat terus bujum dingin aja, kan seakan-akan dia ridho. Uang kok iso husnudzon. Paham ya? Dipaksa husnudzon itu dilatih itu. Senajan hakikate ya abot tenan. Sampeyan ora usah tangkel, jenengan iso nglakoni iku ora penting aku. Ulama wis ora tau ngalami ngono-ngono, wis di dunia beda. Ulama iku ora padha mek wong-wong. Kalau nganti saiki yo ora ora bojoku seneng ora, aku seneng ora yo ora ora padha ora ora. Ora pegatane sampe cara kula ulama ora pegatan wis apik. Kula nak kelangan kitab niku bingung nganti sak keluarga kula bingung saking maniak kula mbek jenenge kitab. Tersiksa tenan. Nak kelan dhuwit sak juta ini jek biasa kula lali wis ora ngarah tak eling-eling. Ora kitab ilang nangis tenan. Wis ilang halaman iki. Tersiksa tenan. Kowe ra duwe wis tenang ya Allah. Ya kok urip maksudnya. Subhanallah, subhanallah. Ya kok kepen mlebu swarga. Wah aneh. Tapi yang swarga ku fadhole pangeran wong kok sampean bu swarga ya gampang wae ngono apa fadhole pangeran. Ya wis kudu yakin mun Gusti swarga nu fadhole jenengan ora ana syarat alim, ora ana syarat bener soalnya anggere pangeran kersakno nggih mlebu napa swarga. Tapi nek ngersakno ya mlebu neraka. Jadi diterus. Iku fair kok nek ngersakno mlebu swarga, tapi iso diterusno nek ngersakno ya neraka. Wong pangeran ora kena aturan. Ngersakno swarga, ngersakno nggih neraka. Paham ya, kalau suwon ngaji iku minimal sampean dadi wong iku duwe khas nubuwah. Khas nubuwah iku duwe pikiran sing khas kenabian. Ora muk nuruti akal sing diciptakan manusia. Pun nggih hadis niki mun kula niati mulai Ramadan badhe kula ucal notong mriki kula terangno. Hadis ini kan jelas-jelas Allah itu sangat senang kalau hambanya tobat. Bahkan lebih senang dari Kanjeng Nabi bandingannya ana wong ning padang pasir yang jauh dari penduduk, jauh dari apa saja, dekne iku sangu unta sak perbekalane. Di situ enggak ada sungai, enggak ada mata air. Padahal untane iki unta andalan tenan. Di situ ada makanan dia, ada napa minuman. Barang digoleki ilang. Goleki ilang wis nganti tok ndi ilang balik neh turu siap-siap mati. Daripada turu ambek mlaku-mlaku kan gak terhormat mendingan turu mbek napa? Mati mbek napa? Turu. Bareng siap-siap mati tangi turu ontane balik tanpa golek. Senenge pol. Mergo ra sida mati ontane napa? Balik. Lah iku Allah luwih seneng nak roh kawulane tobat. Jadi wong sing tau mesum tobat, tau maling tobat, tau ora bener tobat luwih seneng. Ini saya akan menerangkan masalah ideologinya. Berarti kalau hadis ini sahih dan ahli sunnah semua yakin ini sahih, ulama seluruh dunia nganggap hadis ini napa? Sahih. Berarti keliru paham Islam ekstremis Khawarij yang mengatakan seorang mukmin yang dosa besar otomatis kafir dan tidak ada peluang tobat. Ingat maksudku. Jadi saya akan menjelaskan cara ideologinya, bukan apa nangis-nangisan. Rugen Gus nek swarga kula jas ora. Kowe nek ngeloni wong loro. Ora iso kowe. Nerlantara wong dosa gedhe. Ora iso. Wah, tetep moh. Kula ngajak-ngajak Mustofa barang moh. Goblok ya dosa gedhe padha wae. Pokoke moh. Nyapa-nyapati wis moh. Bismillahirrahmanirrahim. Babun fil haddi ala tobati wal farahi biha. Utawi bab nerangno fil haddi. Ing dalam gegerei utawa mendorong. Mendorong to gegerei ala tobati ing atase tobat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Wal farahi lan seneng biha kelawan taubat. Haddatsani Suwaid bin Sa'id, haddatsana Hafs bin Maisarah, haddatsani Zaid bin Aslam, an Nabi sallallahu an Nabi Hurairah. Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Allahu azza wa jalla. Qala dawu sapa Allah azza wa jalla. Niki hadis qudsi. Ana inda dzanni abdi bi. Ana uta ingsun iku inda dzanni abdi. Iku menurut keyakinane kawula ingsun. Menurut keyakinane kawula ingsun bi kelawan ingsun. Wa ana uta ingsun ma'hu sertane abdi. Haitsu yazkuruni sekirane iling sapa abdi ni ing ingsun.
Wallahi demi Allah, ini ngendikane Kanjeng Nabi. Wallahi demi Allah. Lawahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Lawahu yaktine uta Allah taala iku afrahu luwih seneng. Seneng banget bitaubati abdihi kelawan baline uta tobaté kaulane Allah. Min ahadikum dibanding salah siji sira kabeh. Ya jitu kang metuki sapa ahad. Metuki dolatahu ing barang liyan barang ilange ahad. Dolatahu ing barang ilange ahad. Ola ilang bil falati ana ing ora-ora utawa ing padang pasir utawa ning wis pokoke ning hutan utawa ning mboten daerah sing mboten berpenghuni jelas falat. Wa man tesapane wong takarroba iku takarrub sapa man. Nglakoni pendekatan sapa man ilaya maring ingsun sibron kelawan sak jengkal. Takarrub tu mongko parek sapa ingsun ilahi maring man biroan lan sak zira. Wa man tesapane wong takarroba ilaya ziroan. Di pokoke niku zira dulu wis dawa. Takarrub tu ilahi baan nggih luwih parek. Wa idza aqbala mengke kula terang. Wa idza aqbala nalikane madhep sapa wong ilaya maring ingsun yamsi khale lumaku. Nak wong madhep aku mlaku, mesti mlaku santai menuju aku. Akbal tu moko madhep ingsun ngendikane Allah. Ilahi maring abdi olehku mlaku, olehku menuju uharwilu khale lumayu ingsun. Uharwilu khale lumayu sapa ingsun. Haddatsani Abdul bin Mas'amah bin Qanab al-Qanabi haddatsana al-Mughirah ya'ni bin Abdurrahman. An-Nabi Zinat anil Arad an-Nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawa asyaddu farohan bi taubati ahadikum. Yektene utawa asyaddu luwih banget apane farohan bungae bi taubati ahadikum kelawan tobaté salah siji sira kabeh. Min ahadikum dibanding salah sijine sira kabeh bidho latihi lan unta sing ilang utawa sarana prasarana ilange ahad ida wajadaha nalikane metu sapa ahad ha ing dolah. Wa hadatsana Muhammad bin Rafi hadatsana Abdul Razak hadatsana Ma'mar an Hammam bin Nabi Nabira an Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana hadatsana Utsman bin Abi Syaibah Ishaq bin Ibrahim bin Utsman qala Ishaq akhbarana qala Utsman hadatsana Jarir anil Amas an Umar bin Umar anil Haris bin Suwaid qala dakhaltu ala Abdillah a'uduhu nili ingsun hu Abdullah wa ti Abdul maridun lara fa hadatsana bi haditsen mongko nyritane hadis sapa Abdullah ingsun bi haditsen kelan hadis loro hadisan an-nafsi wa hadisan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul lawahu yaktini ta Allah wa asyad iku luwih banget apane farokan senenge bitaubati abdihi lan tobaté kaulane Allah al-mukmini kang mukmin min rajulin dibanding wong lanang fi ardin ing dalam bumi dawiyatin kang banget tanduse banget aduwe ke penduduk muhlikatin ingkang membunuh ingkang rusak ora ana tanaman ora ana minuman ora ana sungai pokoke bayangno Sahara ke padang pasir Sahara ora ana minuman ora ana buah-buahan macam-macam sing ilang kendaraane to mahu sertane wong rokhilatuhu te kendaraane wong sing alihah kang ngatasi rokhilah cara riyen nggih unta sak bekale to amuhu te panganane wong wasyarabulan minumane wong Panama mongko turu sapa wong keturon faste kodho mongko tangi sapa wong toh waqad dapat hale teman-teman ilang apa rokhilah Fatola bah mongko goleki sapa wong ha ing nakoh to ha ing rokhilah hatta adrakahul atas sigo metuki hu ing wong apa al atas sapa ngelak Sumakola mongko nuli ngucap sapa wong ketika goleki untane ra ketemu nganti ngelak arjiu bali ingsun ila makani maring tempat ingsun alladhi yo makan kuntu kang ana sapa ingsun fi ing dalem makan Fa ana mongko turu sapa ingsun hatta amuta sing mati sapa ingsun. Fa wadu amangka nyelehno sapa wong rok sawu ing sirahe wong ala saidi ing atase napa niki lho jenenge said karo mriki napa lengen. Turu tanpa bantalan lengen ing atase lengene wong liyamuta sapa mati sapa wong siap-siap mati wong putus asa. Pasti kodo mongko tangi sapa wong. Lah ketika siap-siap mati dene tangi wa indahu mendadak ana ing sandinge wong rokhilatu te kendaraane wong Wali halan iku ngatasi rokhilah je uta zaduhu te perbekalane wong wa ta'amu lan panganane wong wa syarabulan ngombene wong. Iku ngendikane Kanjeng Nabi sing di Islam niku maksud Kanjeng Nabi fa wa hu mongko te Allah asad dhewe banget apane farokan napa bungae bitau batil abdil mukmin kan tobaté kawula sing mukmin min hada dibanding ikilah wong sing wis meh mati siap-siap mati jebule perbekalane ketemu. Iku Allah luwih seneng meneh nak ana kawulane napa tobat biro halatihi biro silatihi lan kendaraane wong wajadi lan sangune wong. Pun iki hadis niki pun kula niati mulai Ramadan badhe kula ucal notong mriki kula terangno. Kula setunggal nerangno masalah sanad. Nomor 2 masalah ideologi, masalah firqah. Masalah firqah terus sing ketiga mbak nembe nerangno tobat. Ya tobat meh mati barang pun.
Ngeten nggih. Terus semenjak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku era 600-an 10 Masehi. Ya sekitar 600 tahun yang lalu. Saat ini tahun pinten? 2000 pinten? 11. Saat ini nak Masehi ini miladiah napa? Hijriah tahun pinten? 1432. Nggih sekitar. Niki rungokno tenan. Kula nu berkali-kali ngajar di sini itu Bukhari dan Muslim. Bukhari dan Muslim itu hidup di era sekitar abad 202 Hijriah, berarti sekitar tahun kalian Imam Syafi'i itu sekitar kacak 16 tahun. Terus rata-rata Imam Bukhari, Imam Muslim itu lebih tua Imam Syafi'i pinten 16 tahun. Dan Imam Syafi'i ini lahirnya tahun 150, kabudute 200 sekawan. Ini sami-sami menangi Imam Waqi' bin Jarrah niku guru besar Imam Syafi'i, dia guru besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Buat ini nanti kaitannya nanti dengan ideologi zaman itu. Itu kenapa Imam Bukhari kemudian dinobatkan oleh ulama seluruh dunia, termasuk tentang Uzbek, tentang Afrika, termasuk Indonesia, Asia. Asahul kutub ba'da kitabillah. Niku Bukhari kalian apa Muslim. Itu karena di masa fatrah antara periode sahabat. Ini ku periode Ali. Ali niku periodenya sudah kacau karena Ali perang kalian pinter Muawiyah. Pembela Ali itu berlebihan meriwayatkan hadis. Meriwayatkan hadis yang mendewa-dewakan Ali Rasul. Maksudnya sampai nopo berlebihan. Jika Muawiyah itu serau nabune blas. Kamane mesti salah, mesti nopo? Kelompoknya Muawiyah juga mendewa-dewakan hadis. Di mana seakan-akan Muawiyah lah yang paling sah bertakhta. Sehingga terus hadis itu campur aduk. Sebagian yo bener ana sanate, sebagian nggih diskriminasi, sebagian nggih pecundang artinya mau nggo justifikasi cara sakniki nggih dalil. Sebagian itu salah wajah tasbih. Salah wajah napa? Mane kula mun kondo bojo kula samong. Pokoke jeneng bojoku tak omong kowe kudu siap-siap aku ora ngarah dadi gede yo. Oh, mulya ini kenemenan. Muga-muga santriku ya rada bubar sithik-sithik, gedeng sithik-sithik iku tenang. Kula niku karena akan bahaya bagi agama kalau orang itu menjadi absolut. Mana kan Mustafa juga kalau ngomong kowe wis nutun aku wis susah lho, iku tuh sudon sithik-sithik. Cuma kena sudon ora hisab ya. Nek sudon ana hisabe, nek aku sudon berlebihan absolut itu yo ora bener. Lah piye sing apik piye? Wis mikir urip ora bener, mikir dhewe anak bojomu napa? Mikir aku bareng lho apa. Aku jelas ahli swarga. Jangan bermukmin ahli nopo yo kowe barang ahli swarga sebab mbok dibatal ora urusane pangeran saiki jek ahli nopo swarga pas ngaji kok bar ngaji umatne ahli neraka engko ahli swarga meneh kan yo ora masalah mun kula critani lah Rasulullah piyambak zaman Sugeng ini kemudian tuh ulama-ulama itu ada yang mimpi ulama-ulama wali itu ada yang mimpi Rasulullah itu tindakan setiap jengkal saking tipak jelamaane Rasulullah niku diinjek Imam Bukhari. Jadi misalnya Imam Rasulullah itu melangkah itu kan mesti wonten bekas. Nggih, anggap mawon kan wonten bekas jelamaane Rasulullah itu mesti diinjek sinten? Di Bukhari itu sampai beberapa kali. Jadi selain beliau sudah ulama kaliber, itu wali-wali saat itu mimpinya begitu semua. Terus ditanya Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa Imam Bukhari itu ngikuti Anda dan langkahnya Imam Bukhari itu tepat tipael napa? Cara sini sikil bocah lucu lho. Nggih kuat malah ra iso nggih kuat wong pati kok. Sukune jenengan. Nak miso pinter. Cuma kiai miso ora pantes. Nak kula cek miso nganten. Cuma ya tak halus ramne kagakane tapi cangkemmu. Kok miso iku warisane Nabi. Jadi akhlak warisane Nabi. Miso iku warisane Nabi. Cuma kiai mari si miso ora wani. Sajane Nabi nak mangkel mbek wong biasa meneh wae lak wae hak. Wae laku cilaka sira wae hak napa? Gitu. Kok diterangno ora paham-paham Nabi nggih ngamuk. Misale Nabi kok mulang rukin, yo ngamuk tenan. Nek terangno ora paham-paham Nabi itu kok sakilat ku umbuk sik sirale mbok ambe anakku. Terangno ora paham. Lho teng Quran misale Nabi diriwayatno. Nabi Ibrahim nak pidato ora paham-paham ngamuk. Ufil lakum wa lima ta'buduna napa? Ufil lakum artine hancur. Jadi nek ora cerita pisokane Nabi pinten? Ayat ufil lakum
Walima sak budunan. Ana kula niku miso wae ana sanad, Pak. Sampe ora sanad, sampe ora di sanad. Wah. Lah wong mari Nabi tahajud ora pati iso. Mboten ini penting kalau terang. Nanti ben sampean roh kualitas hadis. Terus Imam Bukhari itu tidak sekedar ngikuti Rasulullah, tapi beliau membawa khirbah. Khirbah itu cara merikin badik, peso kecil kados saya wong adan. Niku khirbah napa? Khirbah. Udah fi'u an Rasulillah. Beliau begitu itu menangkis setiap justifikasi atau apa saja yang atasnamakan Rasulullah. Terus ditanya Rasulullah, makna itu apa ya Rasulullah? Ini Imam Bukhari, orang yang meriwayatkan hadis saya secara benar, secara sahih. Dan dia yang akan melawan siapa saja yang atasnamakan apa? Saya. Yang atasnamakan apa? Saya. Ya lewat riwayat hadis. Semenjak itu lahirlah firqah-firqah besar, tradisi-tradisi besar. Sidik-sidik ngatas nama sunnah. Ono sing ngatas nama sunnah itu jinggote tok. Semua yang harus jinggote ngatas nama sunnah. Daripada ngalem kaya kangelan, Mustafa milih jinggote. Padahal pertama Nabi untuk ayat Iqra bismi rabbika urusan ilmu, tak urusan jenggot. Pertama sifatnya Allah alamal insan malam. Jadi Mustafa itu marisi jenggot, kalau marisi ilmu. Ya ana kelompok sing ekstrim. Misalnya kasus Hizbut Tahrir, kalau dikonco kata Hizbut Tahrir, mungkin nyeneng tenan. Nak tenan lho, nak cerita niku tenan. Saking fanatiknya istri-istri Hizbut Tahrir terhadap sunnah Rasul. Ora sing lanang wae dikek dia. Selamat mat sudah melakukan sunnah Rasul. Iku tenan hebat tenan. Asal tenan lho. Jadi nak sing lanang wae iku teko disambut. Selamat mat telah melakukan sunnah Rasul. Wala iku tenan. Tenan to ora lho ya Pak, ini akidah ini. Tenare, ora dicerita kowe ora bojomu ya mrene. Cerita bojomu tak ngandel lah. Iku ya sunah napa? Rasul. Kemudian terus macam-macam. Lah ini kemudian yang mulai salah tafsir itu adalah Kanjeng Nabi itu suatu saat ada perang. Ini yang hadis sahih tapi kemudian salahnya ada di riwayat tapi di wajah napa? Tasbih. Teng kesimpulan. Ali niku bin Abi Thalib, nggih. Ali bin sinten Abi Thalib. Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah, nggih bin Abdul Muthalib. Dene Kanjeng Nabi be Ali ku misana. Karena ada satu kondisi perang, di mana di Madinah itu perempuan-perempuan itu istrinya Nabi. Maka secara hukum Islam yang harus nunggui itu keluarga, nggih napa? Keluarga. Dan itu Nabi nunjuk sinten? Ali. Jadi pernah ada satu kejadian perang, Ali itu ramelok. Ali ramelok karena Ali biasanya perang ya melok. Biasa jadi panglima perang, soalnya hobinya wis perang. Macam mati syahid itu bisa dosen. Mati syahid perang loh, ada depan perang. Dan sebagainya. Ini Ali itu berkali-kali gak pati setuju, gak seneng. Terus wong gak boleh tinggal ramelok perang. Orang kayak wong lanang, soalnya ragilem. Walhasil itu istri saya ya Ali, yang nunggu harus keluarga. Soalnya Nabi ngendikan macam-macam. Sesuai Nabi ngendikan gini. Sali kira sama melok perang, anggap baik antamini biman silati Harun bin Musa. Anggap baik kowe kaya zaman Harun mbek sinten? Musa. Ini ku ketika Nabi Musa nampa Taurat teng Turi Sina, Nabi Harun gak melok. Mergo jaga kau. La wajah tasbih ahli sunnah. Iku pancen wajah tasbih ojo ngenyek ahli sebagai kaya satpam, kaya polisi jaga bojone Nabi. Wajah tasbih cara Harun niku ya Nabi. Nak ngono Ali mbek Muhammad padha-padha bar saiki. Dadi wajah tasbih ora kok jaga bojo, tapi padha-padha napa? Nabi. Lah lahirlah kelompok Syiah sing nganggep Ali untuk wah paham iku asal usul. Lah wong Syiah iku yakin nak kasane Ali nikan Nabi Muhammad mergo padha karo Nabi Musa mbek Nabi sinten? Harun. Kanjeng Nabi ketikane ya nyakang mung ana minni biman silati Harun mim Musa. Wis Ali ki ora usah melok perang, anggap ae kowe kaya Harun mbek sinten? Musa. Aku iku Musa. Kowe iku napa? Bar saiki. Ampun nganti kejadian. Ahli sunnah tetap menganggap urusan menjaga istri. Paham ya? Ya sederhana, wajah tasbih ahli sunnah itu napa? Sederhana. Nah, sing ada tukang jogo nek perkara satpam mbek polisi. Wajah tasbih berlebihan. Ini ku nak ngono ahli padha-padha napa? Nah. Sampai saat ini
Nah, kenapa saya masih sering baca kitab Bukhari Muslim? Biar sampean tahu, kitab yang menurut tradisi ulama itu otentik. Kenapa otentik? Kenapa ini bab tobat sahabat? Ini saya kalau rapin terang tobat terus sampean nangis wedi akhirat kok wedi pun rokok ora iku tobaté Nawawi urusane sampean belum swarga neraka ora urusanku. Nah, kalau biasa mawon. Artinya kalau menghadapi akhirat itu luwes pede, sudah siap sekali ya. Ini kata kalau orang bayang tobat, orang bayang kok sampean ora. Apa-apaan. Ngeten lho maksud kula. Hadis ini kan jelas-jelas Allah itu sangat senang kalau hambanya tobat. Bahkan lebih senang dari Kanjeng Nabi bandingannya ana wong ning padang pasir yang jauh dari penduduk, jauh dari apa saja, dekne iku sangu unta sak perbekalane. Di situ enggak ada sungai, enggak ada mata air. Padahal ontane iki unta andalan tenan. Di situ ada makanan dia, ada napa minuman. Bareng digoleki ilang. Goleki ilang wis nganti tok ndi ilang balik neh turu siap-siap mati. Daripada turu ambek mlaku-mlaku kan gak terhormat, mendingan turu mbek napa? Mati mbek napa? Turu. Jadi dekne turun ala saiki, turun siap-siap mati. Bareng siap-siap mati tangi turu ontane balik tanpa golek. Senenge pol. Mergo ra sida mati ontane ora balik. Lah iku Allah luwih seneng nak roh kaulane tobat. Jadi wong sing tau mesum tobat, tau maling tobat, tau ora bener tobat luwih seneng. Ini saya akan menerangkan masalah ideologinya. Berarti kalau hadis ini sahih dan ahli sunnah semua yakin ini sahih, ulama seluruh dunia nganggap hadis ini apa? Sahih. Berarti keliru faham Islam ekstremis Khawarij yang mengatakan seorang mukmin yang dosa besar otomatis kafir dan tidak ada peluang tobat. Ingat maksudku. Jadi saya akan menjelaskan secara ideologinya, bukan apa nangis-nangisan rugen Gus nang swarga kula jas ora. Kowe nek ngeloni wong loro. Ora iso kowe. Nerlantara wong dosa gedhe. Ora iso. Wah, tetep moh. Kula ngajak-ngajak Mustofa barang moh goblok ya dosa gedhe padha wae. Pokoke moh. Nyapa-nyapati wis moh. Iku boten kula pun nanti mungkin yang sesi ketiga kalau mungkin nerangaken sing masalah tobat nangis. Tapi ini kula nerang masalah ideologi. Ini penting sekali karena sekarang tuh banyak kelompok ekstremis. Mulai zaman Ali itu tragedi Islam itu oleh orang-orang Islam soleh yang berlebihan. Mulane guru kula namanya Kiai Memun Zubair, bapak kula namanya Kiai Nur Salim itu nak ambek santri khusyuk ora seneng. Pokoke ngerti santri khusyuk temen ora seneng. Masa kadang diajari ngene. Coba sekali-kali jajane warung nak duwe kurang ke utang. Kalau riyen jaga tapi ajaran ngono dia jaga. Bapak kula niku riyen ngandani kula. Untung niku mondok pinter. Yo kok anak mangan tak kanca-kancamu ya sing akeh. Nak duwe kurang ya utang tak sauri aku agar bapak mesti urip gak usah nyauri tak jelas khusuk nemen-nemen. Mari bento. Bapak itu hanya ringan muni mari bento, tapi guru saya lebih ora sedan mari bento, mari khawarij. Niku lho terangno. Kaum khawarij itu kaum yang perfeksionis. Jadi segalanya harus sempurna. Wong Islam ora oleh tahu dosa, ora oleh tahu mesum, ora tahu. Di wong Islam sing tahu zina kafir. Wong Islam sing tahu mateni wong kafir. Meneh tahu gondol bojone wong kafir. Sing demenan ning gubuk kafir. Ning hotel ya napa? Kafir. Nerana bojo kafir. Wong semua dosa iku apa kan? Kafir. Dalile wong khawarij mergo la yazni khinazni wa huwa mukmin. Wala yasriku sari khinasrik wa huwa wong zina pas zina ora ngarah mukmin. Wong nyolong pas nyolong ora ngarah. Pokoknya kabeh dosa ndadekno dia keluar dari Islam. Ini rungono tenan. Saya tidak akan merangkan tobat yang wau swarga neraka mboten. Ini tidak dalam konteks itu. Kemudian apa yang terjadi akhirnya? Ketika mateni wong mukmin dianggap kafir, kejadiannya Ali bin Muawiyah kan perang. Otomatis perang itu saling membunuh. Wong kejadiannya Ali bin Muawiyah napa? Akhirnya wong Khawarij nyakini Ali ku yo kafir, mergo wis mateni kelompok Muawiyah. Muawiyah yo kafir. Panglimane yo kafir pisan. Rupane Amr bin As panglimane sinten? Akhirnya apa? Sidang kaum soleh. Wong Khawarij soleh. Iku Nabi nak nyifati wong yo jenggoten khusuk soleh. Bendina poso nak bengi tahajud. Nak rino ku poso, nak bengi apa? Wes aja jajal Mustofa lekon khusuk seminggu. Rino poso bengi tahajud ra tau jagungan. Rawang jagungan lho. Ning donya pisang tintakno go apa? Jagungan. Orang itu soleh seminggu saja itu akan janggal dengan segala ketidakbenaran. Apa meneh maksiat. Wes saiki latihan ae.
Kowe latihan nabung, 1 hari 10.000. Nah sing kere 2.000 misale rugen nabung. Mbok dino nabung kok terus suwe-suwe roh wong lomo janggal. Dhuwit wis dikek-kekno wong. Mergo dekne nabung. Padha kowe nak poso Ramadan ki soleh pendak Ramadan poso. Iku wong ora poso janggale ra karo dunyo pisan ra gelem napa? Poso. Engko misale pasang mbok tambahi ben poso dhuwur Quran. Roh poso turu-turu. Satu bulan pisan ya poso digo turah. Semakin tambah kesalahan seseorang, semakin janggal terhadap ketidakbenar. Paham? Padha wong sing ahli gizi. Mangan steril, terukur. Nak darah tinggi mangane sak mene, nak ngene sak. Roh mangan apa kok rugen janggal. Kok ndak hati-hati apa ndak takut efek samping. Padahal wong sing kelase kelaparan kok rugen efek sampingnya nek ora mangan malah mati. Atau mangan keliru lah yang penting urip. Tapi orang yang pakar gizi itu masalah tenan. Punya cawe wedok sing engke-engke diet. Wah, mangane diwatur sedemikian. Ngene bojo kula nak pamit diet tak oleh. Ya malah seneng kok aku ngirit tak. Kula diet angsal kok ora trimo oleh malah apik napa? Ngirit. Tapi yo dia tok, nak sing perawatan kecantikan salon ora oleh mergo iku butuh dhuwit amun. Dia tak agak butuh apa? Lah nak guru tok rayu piye ora apa-apa. Ngaku wong alim ngerti naulali wong. Kabeh wong alim di hobi sinau. Sampe tak critani Imam Sibawi guguan, dia ngono guguan. Sampai diceluk Sibawi, mergo raine kaya apel, luwih halus timbang bojone. Umumnya uang ra halus bojone tapi mbok taruhin karo. Umumnya uang gene halus apa? Lha iku Imam Sibawi wayu Imam Sibawi, saking resik era ini. Wong sampe nyeluk Sibawi, Sibawi artine apel. Saking resik era ini Imam Sibawi diceluk napa? Celaka. Sauri-uri sinau. Saking ning pasar ya tuku kitab, tuku kertas. Susu bojone mantel. Kitabe diobong, mergo anggere teko ora tau golek ide. Golek kitabe. Dek kitabku ini sing ning ngarep mbok toto ning ndi? Tak kok kamar pisan video disatu mangkel teko golek apa? Kitab kurung lengkap aku tak tuku neh ning pasar. Sesuk bojone mangkel kitabe diobong. Kitabe diobong mek mesti dipegat. Mulane Imam Sibawi niku kitab yang dibakar istrinya itu jauh lebih banyak ketimbang sing beredar ning masyarakat. Dan Imam Sibawi presiden ulama nahwu dan Imam sinten? Imam Nawawi ki ngoten. Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu' Muhadzab sing panutane ulama Syafi'iyah jenenge Imam sinten? Nawawi. Mulane nganti jeneng Nawawi pirang-pirang ku anut sinten Imam sinten? Lho nggih. Keluarga besar istri kula teng Sidogiri jenenge Nawawi kabeh. Jeneng Nawawi ku semacam-macam kok saking kepingine kaya Imam sinten. Nah, sing tepak ya mirip sing ra tepak semacam-macam. Mulai bakul bakso sono kabeh. Sing tepak nggih dadi kiai ning pondok sing ra tepak nggih. Niku dekne ngarang bab nikah ya jujur. Nikah itu sunat, orang nganti wajib. Tapi bagi wong sing wedi zina wajib nikah. Tapi bagi wong sing sibuk ibadah makruh nikah. Lha iku ora sembrono panjenengan. Imam Nawawi ngarang ngoten niku umur 30 tahun, 30 tahun dhek nek ditakoki. 5 dalam tangkir yasa. Jenengan kok boten nikah. Astaghiru bil ibadah. Aku iku sibuk ibadah, sibuk nulis. Umur 40 tahun rong rabi. Nganti umur 44 tahun beliau wafat nggih dereng napa? Sampai ulama iku bingung pergondene tetep jujur. Nikah iku sunat bagi wong sing kepengin nikah. Bagi sing wedi zina wajib. Ya hanya gitu saja. Tapi bagi wong sing sibuk ibadah makruh. Sudah gitu. Jadi mana ya tenang ae. Mulane hikmah dadi ulama, mulane bojo kula ya wedi tenan. Artinya kalau ulama itu kan kelihatan seneng sinau, seneng ilmu. Ini bojo ra iso intimidasi. Tapi nak sampean tensi sahabatnya tinggi, hiper bojo kan iso awas tak kei. Ada kalau de kanca mondoke ning Arab wis urusan tensinya tinggi dia ngerti intimidasi wah anak kula ra iso. Kula milih kalah ke bojone intimidasi awas. Ora iso lemes ndak ngerti. Wah ne wong ra ulama iku lara-larane wong. Wah Mustafa kena semarat kudu rumah kita sih. Bojone iso intimidasi. Tak kei yo seneng jare ku ngamen Cina. Malah lali wong. Nah kok ora kowe wis ketok wedi. Paham. Mun kula baleni malih. Imam Nawawi ini pula yang kemudian beliau mati-matian bela akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bahwa seorang mukmin itu tidak menjadi kafir karena melakukan dosa besar. Bahwa dia wajib tobat iya. Dia wajib tobat itu iya, tapi tidak sampai berstatus kafir.
Akhirnya tadi kula terus normalis istighfar. Orang-orang soleh yang perilakunya soleh, bedino poso, bedino tahajud, dia itu janggal pol ambek ahli. Lah iya. Gentone ngono kok mimpin wong mukmin. Gentone ngono kok dijeruk amiril mukmin. Akhirnya apa yang menjadi tragedi sejarah? Kelompok ekstremis Khawarij ini memutuskan gawe satu cara sakniki delegasi satu misi rahasia. Sitok kon mateni Ali, sing sitok kon mateni Muawiyah, sitok kon mateni Amr bin nangis. Jadi pernah ada dalam sejarah Islam justru tragedi dimulai wong-wong sing so. Itu kenapa guru saya, bapak saya itu sering wasiat. Ojo khusuk nemen-nemen, mari jadi kowa. Karena memang ngoten niku, wong nak duwe tingkat intensitas soleh sing berlebihan mesti janggal mbek liyane. Padahal liyane sing mbok anggap jagal kadang statusnya mau mubah. Memang Bu. Sama tak ceritani ini beberapa kali Rasulullah nunjukno nak mubah iku oleh. Ya nak mubah napa? Nabi itu misalnya beliau itu tiap 1 bulan itu poso 3 kali. Biasanya itu tanggal 13, 14, nomor 15. Ini kok ada sahabat yang nyanyi. Sahabat yang usul-usul nyanyi. Ya Nabi poso 3 dino cukup. Mereka tiap sedino kan genteni 10 dino. Berarti nak 3 dino poso kan al-hasanatu bi asri napa? Amsaliyah. Kan manja bil hasanati falahu asru napa? Amsaliyah. Berarti kalau 1 itu menggantikan 10, poso 3 hari sama dengan 1 bulan. Mulane ajaran Siftan min Sawal itu aslinya matematika. Kalau bolak-balik matur, Kanjeng Nabi ki rasional. Man shoma Ramadan summa atba'u Siftan min Sawal fakaan nama somat dahra napa? Kullah. Mergo poso 30 dina iku mbok ngenteni 300 dina. Padahal setahun 300 widak dina. Mulane iku rasional. Kon nambahi pinten? 6 dina. Paham? Aku lho cuma rapani dalil iki mergo wedi nak loh, jenengan ora poso. Tapi kula nu ngerti maksudnya Nabi. Jadi kula ora poso tapi roh maksudnya Nabi. Kan lumayan dibanding ora poso ora roh maksudnya napa. Tapi ku rasional. Mergo Nabi jelas-jelas ning Quran manja bil hasanati falahu asru napa amsaliyah. Berarti nak 30 dina kan menggantikan 300. Ditambahin 6 menggantikan 60. Berarti pas poso sak wulan 6 dina padha karo ngenteni 300 widak. Lah Nabi nok poso mau 3 dina tok. Karena ya sudah menggantikan 1 bulan. Biasanya nggih wau 13, 14, 15. Ngoten sahabat kathah nggih artinya ini. Nabi kena nabi, ora tau dosa wong apik. Tak saingi poso sak wulan. Jadi nabine kalah khusuk. Nabine kalah napa? Bojone bengok-bengok. Ya Rasulullah, gara-gara jenengan nasihati poso, bojo kula nu arino poso nak bengi tahajud. Kula nu ora kebagian. Jadi kula nu ora kebagian. Wah, ngoten di Bali Nabi. Hei pulang. Kowe roh, aku iku wong paling wedi pangeran. Iku paling roh tentang pangeran. Iku wae aku ya asumu wa aftir. Aku ya kadang poso, kadang ora poso. Kadang ya salat sunat, kadang ya ora. Padahal aku wong paling roh pangeran. Wis yo kowe nak gelem poso iku sak wulan ping 3. Jare sahabat wau mungkin khusus. Anak aku amin dalik. Saya kuat lebih dari itu. Dari Kanjeng Nabi. Ya wis nak ngono tiap saulan 10 dino. Anak aku amin dalik. Wae Nabi dibantah terus. Akhirnya terakhir Nabi ngendikan sum yauman wa aftir yauman. Fa innahu siyamun apa? Daud. Ke poso sedina mokak napa sedina. Fa innahu siyamun apa? Kulo kuat poso terus. Terus Nabi duka. La afdal min dalik. Enggak ada yang lebih afdal ketimbang itu. Dan itu Nabi itu beberapa kali begitu. Makanya kasusnya sholat raweh, saya katakan kasus karena melahirkan firqah. Itu Rasulullah itu yang begitu. Hadis-hadis sahih hadis Bukhari Muslim. Karena riwayat Bukhari Muslim itu tidak bermadzhab. Beliau hanya berdasar nama riwayat. Beda dengan Syafi'iyah, Hanafiyah itu sudah bermadzhab. Itu Rasulullah hari pertama itu keluar ke masjid di sanad-sanad. Karena Nabi itu sadar itu tidak sholat yang itu sanu jamaatan. Beliau sholat itu munfarid. Beliau sholat itu apa? Munfarid. Hari pertama Nabi itu tokoh sentral. Tempatnya saya makmum. Ya wae sahabat kok Mustafa kan yang omah yo nganggur ning ndi rapati payu pidato kan yang tengok-tengok to ning musala. Lah niku terus makmum Nabi kok Abu Hurairah sahabat sing nganggur kan napa? Sesuai terkenal Nabi sebelum Ramadan bari Isa iku nambah iso. Hari kedua tambah wakil, hari ketiga tambah. Itu di riwayat hari ke-6 Nabi tidak keluar. Ya sudah, ketika Nabi tidak keluar sahabat ngenteni karena sudah putus asa terus pulang.
Ketika pulang Nabi habis subuh menjelaskan, saya tahu bahwa kalian tadi malam keluar nunggu saya sholat jamaah. Kata Nabi, demi Tuhan saya tidak akan keluar lagi untuk memimpin sholat jamaah. Saya sebenarnya mencintai yang namanya sholat itu mencintai sekali. Tapi saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Jadi Nabi kata kuncinya, saya tidak ingin sesuatu yang tidak fardu menjadi. Semenjak itu sudah ada sholat setelah isya itu. Ya sudah, terus jumlahnya sahabat kontroversi. Yang menangi guri, ada yang muni 6, ada yang muni 8, ada yang muni 4. Lah si alir ada yang muni 20. Itu mari perkara, ada yang muni 20. Tebak-tebakane iku 6, 8, 4. Nah, aku dari kancaku, nebak kok 4, cek kagian. Tapi ora Gus loro. Mohon belum iki cerita riwayat karena Imam Bukhari Muslim tidak punya kepentingan madzhab. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan beliau jadi khalifah. Ya makanya orang itu ijma secara tarik. Kalau tarawih itu sunnatul Umar. Kalau qiyamul lail sunnatul Rasul karena Nabi tidak kenal bahasa apa? Tarawih. Nabi kenalnya bahasa qiyamul lail. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi Amirul Mukminin. Ya matematika menang, lan tak warai ilmu matematika. Sayyidina Umar pikirane ngene. Salat sunat sing muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin iku 10 rakaat. Sing jan muakkadah rotibah muakkadah fi kulli yaumin wa lailatin pinten 10 rakaat. Itu nggih muakkadah. Qabla subhi 2 rakaat. Qabla zuhri 2 pinten. Kawa, ba'da zuhri kali. Berarti itu nggih lemes 6 ya. Qabla al-asri kali. Berarti 8 to. Ojo hitung qabla maghrib mari ora pantes. Orang-orang melu ora pati muakkadah. Terus qabla isya 10. Iku sing jan sunat napa? Muakkadah. Karena kalau badal isya mulai dulu tradisinya itu diikutkan paket napa gitu. Karena Ramadan itu spesial waktu Jiddin wa Tasmir ini kata yang menduga yang arah Fathul Mu'in Zainuddin Maribari yang mengikuti Ibnu Hajar. Ulama Syafi'i itu menduga karena Ramadan itu waktu Jiddin wa Tasmirin, waktu sing cancet tali wondo, frekuensinya harus spesial. Nah ngono nak arah Ramadan 10 iku fi Ramadan du'ifat. Di Ramadan apa? Ditikelno. Akhirnya Umar muni, "Lah nek damel salat jamaah pirang rakaat?" Lah Umar mau jenenge istihad. Ya 20 dengan. Lho Umar sahabat Nabi. Lho sak pinter-pintere ormas zaman akhir rak pinter Sayyidina Umar menang kanjeng Nabi kenal sing duwe Islam, paham? Lha malah nek wong muni kanjeng Muhammad kudu duwe Islam. Sak roroe wong sing ora kenal Nabi ku ora paham sing kenal. Paham ya? Lu paham sing kenal sinten? Kenal di ormas saiki mbek Sayyidina Umar. Wong Wahabi mletene ngono traweh pinten? 20 rakaat. Mboten 20 rakaat, namung pinten? Di syuting TV sak nduk. Mulane kula bolak-balik ngomong. NU balelo ning kunut. Mergo roh ning traweh iku ning salat subuh Arab Saudi ora usah napa. Kunut. Muhammadiyah balelo ning traweh. Padahal sama udah roh les kabeh nak Arab Saudi traweh rom. Tapi NU ya roh nak ning Arab Saudi ora usah napa. Jadi balelo ya penting. Lah nak takok apa oleh Gus balelo ya boleh Wahabi ora Nabi Muhammad. Nak Nabi Muhammad wajib din. Nak Wahabi ya tepakan cocok ya anut ora ya biasa padha wong alime istihad gampang. Akhirnya Umar mutusno pinten? 20 itu ditentang oleh sahabat-sahabat. Apa dasar Anda? Umar nganggo hadis am. Hadis am itu hadis yang Nabi sering ngendikan dan mujma' alaih. Nabi ngendikan as-shalat khairun maudhu'un. Pokoke jenenge salat mesti apik. Fa'aksir awatillah, sik jumlahe akeh, sik jumlahe iki. Pokoke nek jenenge salat mesti apik. Lah karena aturan salat dasar bengi itu trennya itu sholatul laili masna-masna. Karena tren salat malam itu di luar fardu. Di luar fardu itu dua. Makanya Umar di tradisi fi kulli rakaaten dipotong dengan 1 salam. Tapi sampean juga jangan anti yang 4 rakaat hanya 1 salam. Kowe ya goblok. Mergo kados salat isya sing 2 tahiyat, itu ulama Syafi'iyah darani tahiyat awal iku sunat. Artinya prakteknya sing wajib namung tahiyat akhir. Paham ya? Tipe gedeng teman-teman yo keliru ya tambah bento. Mergo salat isya lah iku tahiyat awal sunat. Artinya sunat iku piye?
Nah ditinggal ora batas, nah jatuh tinggal udah mau ngakeh. Nah desa kita dadi kiai, ora tahu tahiyat ulama. Takok balam wae. Lah tapi piye wae kan kondisi Imam Syafi'i sunnah. Mboten iki cerita ilmiah. Kira usah darane aku ento Muhammadiyah aku wong alim, pokoke sampeyan cerita kok. Jenenge ento Muhammadiyah aku wong alim ngawur. Nah wong alim kudu ento Muhammadiyah Imam Syafi'i ra gak wong alim. Wong sedurunge NU sedurunge napa? Ya wong alim coba dorong-dorong NU ta napa? Masih ada pintu. Wong alim yo ngalim maca hadis sahih Bukhari Muslim langsung pol mitan netral. Akhirnya Umar jawab nikmatil bid'atu hadhi. Bid'ah terbaik itu modifikasiku, gaweanku iki. Karena beliau Amirul Mukminin menang itu jadi sholat resmi karena beliau pas bikin itu pas statusnya jadi khalifah menang deh. Terus yang kan ngimami pertama Ubay bin Ka'ab. Niku sahabat ahli Quran sinten Ubay bin sinten. Ubay bin Ka'ab hasil pertama ya mau. Mboten mosok kula ngimami Amirul Mukminin. Mbak Umar dituthuk. Goblok, aku Amirul Mukminin ngongkon ra mbok turuti. Dadi tapi lucune sing tidak Umar iku makmum lho. Dene kan aku kan karepe sopan. Tapi si sopane dekne iku malah nentang pren. Lan kula wingi foto niku maca Muslim. Kula biasane nak foto maca Muslim kalian santri-santri kula. Kula mulai nyai bapak wafat 2005. Nganti sakniki dereng ngimami kalian santri pondok kula dereng. Entah kapan saya ngimami tapi kapan-kapan kula nggih direncana ngimami. Tapi kalau nu nganti saat ini dereng imam. Ya, dan ulama yang kayak saya itu banyak. Ya itu tidak janjian, ya tahu-tahu keputusannya begitu, tidak janjian ya orang anut-anutan, soalnya kepinginnya ngono. Nah itu sirinya gitu ya. Ulama itu harus menjaga sebagian konstitusi agama. Saya itu resah sekali. Ada kelompok Islam di Indonesia juga banyak. Yang imam itu harus kelompoknya dia. Kalau nggak diimami kelompoknya dia ada batas. Dia ada makmum sama sembarang Makanya imam masjid beberapa kali itu nemuin saya, Gus kula kok ngimami jenengan wis pun. Ngene lho. Sing fadilah dadi imam ya kaya nang hadis-hadis fadilah dadi imam ngene. Tapi fadilah makmum ya ngene. Lah nek fadilah ulama makmum Gus, ya fadilah tawaduk malah. Jadi orang itu kelirunya kan gini ya, ketika ada hadis fadilahnya imam, bahwa imam itu orang yang luar biasa. Karena imam masjid fadilah. Terus orang itu ingin jadi imam karena untuk fadilah gede. Yang kita lupa adalah Nabi muji tawaduk juga sedemikian kuat. Sehingga jangan-jangan seorang alim yang gelem jadi makmum untuk fadilah apa? Tawaduk ini enggak dinilai. Dan itu akhirnya kayak sekarang yang kejadian itu. Banyak standar imam yang berlebihan. Wonge macane Quran kudu bener, nazifat taubi, pakaiannya kudu bersih. Malahan pakai-pakai berlebihan. Mahbuban inda qaumi yang dicintai. Wong khusyuk ning dinggon ora pati banyak penggemar, wong khusyuk iku kurang penampilan. Padahal imam masjid rata-rata khusyuk mek wato. Wato nunuk-nunuk, kadang dituthuk dhewe diandani napa? Berlebihan. Sing roh najis. Pokoknya sarannya berlebihan. Itu nanti repot ketika kita ngadepi ada firqah yang berlebihan gitu terus gak gelem makmum mek sembarang. Banyak itu kejadian terutama di kota-kota. Karuan masjid ono jamaah, dia jamaah sendiri karena meyakini yang jamaah ala begitu tidak. Saya termasuk ulama yang sampai sekarang menunjukkan ke umat bahwa sholat itu sesuai dawuh Nabi, shollu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe kudu gelem makmum mbek sapa wae sing nglafadzno napa? La ilaha. Sampeyan harus gentle. Wong aku sing alim gelem makmum, kowe ora alim ora gelem. Alasan niku opo? Biasa saja. Saya itu, ini cerita yang ngaji Muslim saya. Rasulullah itu berkali-kali ingin bahwa yang imam itu tidak beliau. Ini ketika beliau sakit. Ini di hadis Muslim. Beliau menyuruh muru Abu Bakar fal yusalli binnas. Abu Bakar kon ngimami. Ketika Abu Bakar sudah mulai ngimami, Rasulullah radidangan terus beliau yuhada bina rajulan itu waktu di papas Sayyidina Ali Sayyid Fadl. Fadl itu dulure sinten? Sayyidina Ali. Di papa terus didudukkan gurine Abu Bakar. Nggih, terima kasih ketika Nabi mun. Ketika Abu Bakar persona Rasulullah rawuh, beliau ta'akhir, mundur. Ketika ta'akhir Rasulullah memberi isyarat kum makanan. Kamu terus saja jadi imam. Tapi Abu Bakar tetap mundur. Berarti pernah ana salat tamu napa? Imam.
Pas Abu Bakar mundur karena Rasulullah sadar ini sholat tanpa supir. Nggih, jamaah tanpa napa? Supir kan bahaya tuh, tanpa supir kan wis kadung jamaah kok tanpa napa? Rasulullah maju, paham ya? Disebut kitabul istikhlaf. Tahu ana pergantian apa imam ning tengah-tengah napa? Salat. Mulane nek fikih terus dibakas, nak jumlah salate imam luwih akeh, luwih sithik, makmum luwih akeh kon piye? Mergo gara-gara iku. Akhirnya setelah selesai sholat Rasulullah takok, ya Abu Bakrin, kenapa kamu tidak terus jadi imam saja? Ya saya tidak pantas, masa saya Ibnu Abi Kuhafah, terima anak Ibnu Kuhafah ngimami sinten Rasul. Tapi Rasulullah itu berkali-kali ingin Abu Bakar itu jadi imam. Mulane suatu saat ini kalau cerita, alasan kenapa saya kadang tidak mau jadi makmum sampai sekarang jadi mau. Kadang-kadang imam, tapi kadang-kadang banget. Itu suatu saat Nabi di perjalanan, dan sampean roh dalile. Bahwa keinginan yang kayak saya itu ya kuat sekali berdasar hati. Lah sahabat itu hanya lucu tenan, sahabat itu kacau tenan. Ya kadang enggak kacau, sahabat itu rugen-rugen sebagian begini. Sahabat itu kan untuk dawuh kok Nabi salat paling afdal awal waktu. Paham nggih, Pak? Salat paling afdal apa awal? Walhasil pas sampai siap-siap salat Rasulullah itu kepengen teng kamar mandi. Cara sani kepengen qadil hajat. Karena Arab itu zaman itu enggak ada WC, enggak ada toilet kan lama. Cara saya golek kebon sing akeh wite. Teng bustan kebon sing akeh wite. Walhasil Nabi ku suwi. Waktu sudah menunjukkan pentingnya awal napa? Besok apa kan? Tinggal Rasulullah. Mungkin awal waktu ya ajaran sinten? Rasulullah. Gitu kan. Lho iki kasih ora. Si tinggal tenan Rasulullah. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah yen nabi tenan, wong apik tenan. Kula nu yakin enul yakin tenan. Mungkin sampean tak cerita. Sing imam ini Abdurrahman bin Auf. Sinten Abdurrahman? Pun. Bareng salat lagi rakaat nggih, Pak. Niku Rasulullah rawuh. Sahabat sing guri-guri golongane Ruhin Mustafa kan ra trimo nek Rasulullah dimami. Wong dimami Abu Bakar ora trimo meneh dimami sinten? Do dikeploki. Terus dene yang ngerti nek Rasulullah sekelas terus dan. Bareng terus nganti salat selesai. Lha itu apa reaksi Rasulullah kula niku? Saya sampean percaya kula nu sing sinau kadang. Sampean sinau ora ngarep paham. Sampean kudu matur nuwun tenan kula. Kula sing sinau. Dadi sing nerangno kula. Kadang sugih kelar tuku kitab ora iso maca. Kadang melarat ya ora kelar tuku ora iso maca. Malah dosane loro to. Mergo ora iso maca ya ora kelar. Nah kelar tuku kan kok ana wong alim kan ana sing diurunno lho. Keliru meneh, nah ya ora gelem ngaji malah tau kudu salah malah. Melarat ya ora gelem napa. Lah itu yang di luar dugaan sahabat. Sahabat kan lebih, waduh Rasulullah akhirnya rawuh mau ditinggal. Itu Rasulullah pidato pertama apa? Sungguh kalian tuh orang-orang baik. Anut ajaranku sholat awal waktu. Kalau aku yakin Rasulullah jadi nabi tenan. Lu cara kiai saiki tersinggung. Kiai saiki ning jedek santri ne masuk teko karep. Kurang ajar santriku gak pamit. Apik tenan Rasulullah. Jadi tenang kok, Pak. Terus kalau eling sunnahnya bapak saya gitu, bapak itu ya sering jadi makmum. Mulai riyen bapak pas sepuh. Dulu bapak itu menangi, bapak mau ngimami masjid kalau menangi, ngimami pondok yang menangi. Sepuh-sepuh tidak pernah ngimami. Dia kan tenang. Nah jamaah dhuwur jam 12 5 menit. Nah aku terlambat 5 menit, tinggal. Itu beberapa kali bapak jarak 3-5 menit ditinggal terus sampai santri ku biasa jadi imam. Itu bapak riyen dawuh teng kula santri calon imam, wis ben latihan dadi imam. Nak ngimami kiai ini iso meneng ngimami wong awam malah bae iso. Ternyata Rasulullah punya satu visi. Saya ini pasti meninggal kata Rasulullah. Kalau orang terbiasa sholatnya menggantung saya, nanti bahaya bagi kelangsungan Islam. Mereka juga harus dilatih sholat sendiri, jadi imam sendiri. Tapi Rasulullah itu gentleman yang beliau muji. Bagus. Terima kasih. Lah kowe ngerti nek Rasulullah ya ora mundur ke Abu Bakar ben tau ngimami Abdul Qadir. Ben aku tau ngimami orang terbaik di alam raya. Mulane termasuk fadile Abdurrahman bin Auf ning tarik-tarik dia satu-satunya sahabat sing tau ngimami Rasul. Jadi mulane dekne bariku termasuk sahabat papan atas. Mergo dekne tau ngimami manusia terbaik di alam raya. Jadi mungkin cerita kok Irwas kali-kali. Oh terus cerita hukum. Mulane sampai teng agamane wonten pujian walam yusallil mustofa khalfa akad ilab na'aufin walahul fadlu abad.
sak urip-uripe Nabi ora tau kasil dadi makmum, kecuali ning gurine Abdurrahman bin Auf. Mergo Abu Bakar gak sida. Bolak-balik Nabi itu gak sida terus. Abdurrahman bin Auf dadak kasil nganti salam. Lucunya Rasulullah tersinggung, kagum tenan. Jadi orang-orang kan rasa jebule Nabi ning jeding sedelok gitu. Nyangkone kan lama karena dulu Arab ya begitu kan. Jebule baru 2 rakaat Nabi rawuh. Ya sudah ditinggal mawon. Itu juga sesuai perintah Nabi. Konjogo awal nopo. Jadi sampean bener. Jadi ilmu itu sebanyak ini. Kenapa kita tahu-tahu mensederhanakan masalah? Imam kudu Pak Kiai, imam enggak. Imam itu siapa saja. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kulo ikhlas imam ruhen meskipun afdal kula bisa cara derajat. Nggih enggak apa-apa. Karena untuk jadi imam ngerplang-plang maca Fatihah ya wis. Tapi aja ngawur nek maca surat. Kemonten cerita, kula nu wingi cerita teng Bojonegoro. Mazhab ulama itu kadang ngursi. Wong nak bar maca Fatihah kesunatane maca Quran senajan to sak ayat. Niku masalah ngoten kula setuju Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud nganggep kados Yasin wal Qur'anil Hakim nembe sak ayat itu. Jadi wal Qur'anil Hakim nembe napa? Sak ayat. Mazhab Imam Asim dan dianut seluruh dunia Yasin pun sak ayat. Pun apa? Saya. Akhirnya santri sing bedik-bedik nak traweh. Walaf dolin Yasin, Allahu Akbar gawe saya. Kenapa? Saya. Jadi itu efek dari mazhab Yasin dianggap napa? Saya. Dan itu untuk kesunatan. Mergo napa? Saya. Niku yo repot mazhab nak niku. Macam ning Quran-Quran Yasin kan pun ayat 1. Jadi nek ning fikih kesunatan maca surat senajan to sak ayat itu wis mlebu. Kali sampean traweh oleh walad dolin bismillahirrahmanirrahim Yasin Allahu Akbar niku. Ya ora santri sing kurang ajar ngoten nggih pirang. Sing main kulhu ki napa? Dengan kula tren kok agar langgar ditakoki ndi sing traweh suwi yang gerbah iku wah kesuwen. Mbak Bae ada cerita kalau Gus kula nimpun sepuh traweh ora payu das putih, Mbak. Jarine tiang-tiang suwi Gus karep kula nu marekno pangeran pun sepuh mek mati malah tiang-tiang wonten purun makmum. Kula gampang, Bang. Lah putih kesane bus warga mun tuwa. Ampun gelo, Bang. Dalane mlebu warga mboten traweh to, Mbak. Termasuk dibare ati. Wah, nggih Gus cocok. Pertama gue cerita caksom nom saiki Gus jak traweh kusuk ora gelem tumakne nae ranteng. Lah nggih lho traweh jenengan wis ora payu malah mati gelo. Gus ra swarga jek gak payu ning donya malah lara jenengan. Seneng den ana nasihati seneng. Wah nggih Gus cocok nggih. Dalane swarga mboten traweh kok, tapi ora napa? Ora gelem. Saiki slego ora tau ngrasani traweh nom-nom. Mergo wedi ra mlebu swarga. Wedi ra mlebu swarga. Boleh kalau terang ya. Jadi hadis ini hadis sahih. Jadi sampean ora usah khawatir. Nak nate dosa nggih nang tobat. Enggak ada vonis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa yang melakukan dosa kemudian vonisnya menjadi kafir. Makanya kula suwun sing ngaos kula, ampun geman. Pokoke nak dosa wajib tobat. Maksiat itu jorok, maksiat itu jelek sudah harus tobat ya gitu saja. Sampeyan jangan terus berlebihan menganggap kafir. Mergo nek nganggap kafir terusane elek, halal darah. Sampai tak didono. Tragedi di Irak, di Afghanistan itu tragedi ekstremis. Karena setiap orang mudah mengkafir. Sunni ngafir Syiah, Syiah ngafir apa? Sunni. Jadi tragedi takfir itu ekstrim. Kita tidak menganalisis secara politiknya ya dibikin kelompok tertentu. Nah ini yang masalah tradisi apa takfir. Tradisi takfir itu dulu makan korban Sidina Ali Muawiyah. Di Irak, di Afghanistan makan perang bersaud. Takfir. Makanya ahli sunnah wal jamaah. Ya memang ahli sunnah juga punya resiko juga masalah aurat. Memang resikonya ahli sunnah. Kalau ulama Islam Indonesia lewat India. Ulama India orang fanatik aurat. Jadi bar nikahan di masjid bariku yo tarian bareng. Enggak dijilbabi tapi udele ra dijil. Dan mulai dhisik ulama India yang menengah akhirnya niru ulama Indonesia. Pas akatan yang ngundang kiai bariku ono konser dang. Aku lho bolak-balik diundang. Wis ngerti ana konser dang. Gus puntene nikahe tetep jenengan tapi mengke tetep wonten konser dang. Sing ngundang ya jujur. Ku tekem celek tak omongi ngono. Wong tiang-tiang nyuwun dangdutan wis repot. Ya tapi kejemune aku ngizini.
Ojo kok. Wae ndak ngerti gue padha ngertos wis nak niku haram. Lucu to ning Indonesia iku akad iku nak ra kiai ra marem. Ora mungkin sing ngangkatno kok sindan utawi dalang ya ora. Tapi kon ngilangi adat dalang, sindan ya ora gaul. Kurang gaul. Acara lu kiai gak napa? Gak gaul. Mulai dulu lama ahli sunnah begitu itu diam. Wali songo mbek maksiat ngene ngoten iki diam. Entah saya juga gak tahu sirinya. Ahli sunnah mulai dulu melihat gitu-gitu memang diam. Meskipun ngaku itu ataful iman. Memang mulai dulu tradisinya begitu. Ya saya tidak tahu nanti tanggung jawabnya ning Allah kayak apa ya kita tidak tahu. Apa yang benar FPI apa ahli sunnah ya sama FPI juga ahli sunnah. Karena Habib Rizik itu ya zuriya Rasul. Tapi kan kita adil, saya itu sering ditanya. Menurut jenengan Habib Rizik itu gimana? Habib Rizik itu zuriya Rasul. Nahi mungkar itu pasti baik. Tapi saya juga bilang Pak Quraisyab ya orang alim juga zuriya Rasul. Dan cara pandang Pak Quraisyab ya kayak begitu. Kan nggak mungkin Pak Sinten Pak Habib Rizik tak bandingno mazhab Ruhin kan ya mungkin. Kon asape langit sampai bumi. Enggak, kita kan makanya saya itu ingin ya yang ngaji saya. Kalau Anda itu ittiba sama habaib, ya bandingannya habaib. Saya ini orang alim tapi masih belajar. Saya baca ideologi FPI, saya juga baca bukunya Pak Sihab. Saya bahkan baca karangannya Mbah Soleh Darat, karangannya Kalijogo. Meskipun saya juga baca karangannya Sunan Giri, Sunan Ampel. Jadi saya itu baca mulai ulama yang ekstremis sampai ulama yang lunatik. Karena saya orang alim. Orang alim itu harus punya bekal banyak. Kita jangan satu arah. Kalau sampean mengidolakan Habib yang keras karena itu Habib, Mbah Quraisyab apa tidak? Habib. Beliau juga profesor doktor orang ahli tafsir. Tapi beliau tenang saja. Wawancara ning Metro TV. Sing wawancara ini lho, bintang blotor lho. Wong sing wawancarai sinten? Ini guru Pak Quraisyab wong alim soleh diwawancara ini ke tenang. Cara bahasaku merem-merem. Lho nggih lho iki nyata gitu. Sing wawancari Pak Siap sinten? Ini ke bintang nomor ya. Udah biasa roh. Lho nak kula roe mergo wong alim peneliti ra sampean nek mati kan beda. Lho padha-padha roh tapi bijine beda, paham? Yo beda to. Wong alim nak ngamati iku neliti. Nah wong awam nek tulisane tetep beda. Wah, padune jenengan ora tetep beda sok ayo percaya. Ayo awis ning akhirat cocokan. Lho tes sebenarnya. Kau wong alim mulai, gue roh kitab gue selalu mutolaah. Sama ini eling. Mode-mode bergelau film. Pak Siap tuh biasa. Ya memang beliau gitu. Memang ya beliau punya sanad juga. Punya sanad juga cara ngadepi masyarakat begitu. Apalagi sanad itu didukung fakta. Kiai yang sabar berdakwah tanpa menfonis, toh nyatanya lebih bisa dandani ketimbang yang main fonis. Makanya kita punya khazanah dulu ada Gusme. Ya banyak. Makanya ini guyonan saya dulu zaman di sarang itu begitu. Lonte iku wong ahli maksiat. Maling yo ahli Dalam tradisi ahli sunnah, kitab-kitab ojo kancanan wong nakal mari katut. Nah, itu juga benar. Sing jenenge kancanan wong nakal itu rawan katut. Nah, tapi kita juga punya satu mandat, satu metode. Barang mungkar dadekno apik. Awal iso dadekno apik kudu gelem kenal, gelem ngandani. Nek kenal ora gelem piye carane? Ngandani. Jadi kita kan punya dua aturan. Sing sitok kon dandani berarti kudu gelem kenal. Sing sitok kudu ngeduwi ben ora terkontami. Ya saiki yo ngaca awam dhewe to gen ngilu. Gusti kula jenis dandani apa jenis katut lah. Ketara to. Ngilu. Barang misalnya lontene elek, wah anak iki saged Gusti ngandani ini. Lah ayo. Wah, boten saged. Padha masalah duwe nggih ngoten. Aku iso ngeduwi pejabat. Jebule contone RT BRW pancen dalam TPE cilik. Ngeduwi bupati, mikir dene. Kulo nggih sering dikoncon, kulo lho Gus, ambek pejabat mboten nate kulo. Kulo teng petinggi mriki ra tau dolan Gus RT. Cangkemmu contoh kok petinggi. Lah anak bupati teko mbok to ora lagi tak lem. Dereng nate. Contoh ngeduwi pejabat di contohnya RT napa? Wah, curang. Artinya ya paham gini. Jadi sudah begitu mulai dulu. Makanya kita selalu punya dua jenis kiai tadi. Mulai kiai yang anti begitu sampai kiai yang mau ngandani begitu.
Ya sudah, mulai dulu orang-orang soleh ya. Sampai juga cerita kitab-kitab sufi. Biasa, jenenge ulama top kancanan pendeta. Nanti tawaju pasut. Jadi ada Abu Yazid itu nate tenggene padang pasir ketemu pendeta. Pendeta resi soleh tenan. Ya Abu Yazid, sama ini terkenal wali. Apa Anda bisa membuktikan bahwa Anda lebih baik ketimbang saya? Jadi Abu Yazid, ya. Kamu minta apa Abu Yazid? Saya minta makanan yang enak. Ini pendeta ini dulu langsung nonton wapel orang macam-macam. Karena saya juga orang dekat Allah. Barang Abu Yazid waya deh. Gak gelem. Enggak, saya enggak minta apa-apa. Loh, berarti kayak kalah aku dulu orang situ badani ke orang ya malah menang aku ya. Kenapa? Saya memilih yang dipilih dia, yang dipilih Allah. Jadi aku ya ora njaluk ya ora apa. Ini malah pendeta ini masuk Islam. Sungguh Abu Yazid, kamu enggak pernah memperdaya Tuhan. Gak. Akhtar malah akhtar jadi saya memilih untuk tidak memilih jadi. Karena Tuhan biar apa lumayurid, biar Tuhan tetap sebagai apa? Tuhan. Itu malah pendeta ini macam pendeta bener, malah masuk Islam den. Hebat kamu Abu Yazid, mendudukkan Tuhan sebagai Tuhan. Jadi kamu tidak pernah ngatur-ngatur apa? Tuhan. Cara kesampaian meriah, waduh, kalah mati. Abu Yazid tenang saja. Itu ulama dulu itu biasa. Kancanan pendeta, kancanan macam-macam. Nah ini ngaji terus kalau suwun. Lewat ini hadis sahih didhawuhna Rasulullah, nggih liwat sanad sing mutasil ila Rasul. Nah, pokoke jamaah mriki sing nate dosa nate salah. Sampeyan kudu yakin bahwa ini yang benar. Karena ini didhawuhna Rasulullah.